Toraya jagat mangestungkara Duryudana tinemune budi pekertimu kaya mengkono kuwi to nggih Mbahmu Bisma ki adoh saka Talkanda tumuju marang negara Ngastina tak jangkahke sikilku sepisan dadi bareng munggah ning Stinggil Binatarata aku tutur karo kowe nganti umur lambeku muncrat kang dadi iduku ning parandene ampas brabas babar pisan ora ana sing tok gunakake ora ana sing ndok gatekake tekane dam darat malah kaya racun sing bakal ngumbar kamurkan njurung marang Duryudana tumuju marang Kanistan Suyudana aku dadi wong tuwa mung eling-eling neng donya iki ana hukum sing cacahe 4 ndak baleni rembuku neng donya iki ana hukum sing cacahe 4 ingkang sepisan ya kuwi hukum kodrat angka 2 hukum adat angka 3 hukum negara dene ingkang pungkasan hukum karma utawa hukum dharma hukum kodrat kuwi bisa diwiradati upamane wancine udan deres wong metu saka omah mesti kudanan ning bisa disarati waton nganggo payung nganggo caping ora bakal kudanan kuwi bukti lamun to hukum kodrat kuwi bisa diwiradati ingkang angka 2 ya kuwi hukum adat kuwi uga bisa dikawekani nggonku ki ana desa pendak taun mesti nganakake syukuran marang purbane Hyang Agung kanthi cara nindakake bersih dusun utawa apitan lan saben-saben syukuran mesti mujudake ingkung sing wujud ingkung kebo nanging gandeng kebo kuwi larang regane mula kebo mau bisa disalini nganggo tuntut gedang diwenehi sikil saka pring diwenehi sungu saka pring kuwi wis muni kebo danyange ya wis ora protes dene kang angka 3 ya kuwi hukum negara kuwi saya gampang disiasati saya-saya hukum negara Ngastina yen ndak sawang negara Ngastina ki hukume hukum lading lading yen munggah ketul yen mudhun kuwi landhep tegese sing ana dhuwur ora bakal bisa kejamah hukum merga lading yen munggah ketul nadyanto sing ning dhuwur kuwi duwe kleru duwe dosa duwe keluputan wani ngrogoti bondo negara wani ngentekke duweke rakyat ning ora bakal kejamah hukum merga lading yen munggah ketul ning kosok baline lading yen munggah ketul yen mudhun landhep tegese hukum negara Ngastina mung gembleh karo rasane wong cilik apa kira-kira kapribadenmu rasamu ora mesake karo wong cilik wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik kuwi wong cilik ning sing pungkasan Duryudana sing pungkasan ya kuwi hukum karma utawa hukum dharma kuwi hukuming tumindak sapa nandur bakale ngunduh sing utang bakale nyaur sing ndandake bakale ngenggo gandeng tanduramu babakan sing ala babakan sing nista yen nganti ana welake Bathara kok tampa aja sambat karo sapa-sapa mangu mangun kong kandhan remang lir-lirna tanpa kanin menika kala wau sinten juweh nerweteh kaya guru sing mejang karo murite menika wau sinten tiyang sepuh niku sinten Kanjeng Hyang Talkanda kuwi hyangku peparape Sang Mahatma Bisma wah
menawa kinten-kinten paduka percaya kalian ucapipun Resi Bisma babar pisan ora tak gagas ingkang baku kasembadan sediaku anggenku bakal ningkes para Pandhawa lantarane kowe dan darat matur nuwun dene paduka sampun paring kapitayan dumateng kula pun dan darat kalilan daya-daya kula nyuwun pamit kula nyuwun wekdal 7 dinten kula badhe wangsul wonten negaring Ngastina kanthi ngrentengi sirahe para Pandhawa. Muga-muga digawa ngati-ati aja nganti kere.